Halo konco-konco, saderengipun datang videonipun wonten ngriki kula badhe nyuwun pangapunten menawi saleresipun video ingkang kita damel mungkin dereng maremaken. Kita nyuwun pangapunten lan nyuwun dipun maklumi amargi kita enggal sinau. Semanten sugeng menikmati videonipun. SMP Negeri 3 Surabaya, akrab wani maju bisa. Nggih, napa berarti Pak? Nggih. Sajian napa, Bu? Sajian niku lontong mie, lontong lodeh, penyetan. Kula pesen lontong mie setunggal nggih, Bu. Nggih, saged. Mulai jam pinten nggih, Bu? Mulanya pagi jam 5 sampai habisnya jam 3. Jam 2. Kalau nggak tahu jam 7. Kalau pergi jam segini ya habis saya tak tutup. Jam pinten saja. Parisan. Pakai ini ya? Enggak. Ya. Barusan mulai dapat 3 bulan. Biasanya niki kurang apa mboten? Kita alhamdulillah nggih enten mawon rezekine maler. Nah, iki rek lontong mie wis rampung. Monggo maem, bismillahirrahmanirrahim. Yang pasti iki enten lontonge. Wae jan suwek gerek. Jenenge lontong mie ya pasti ana mine to. Alhamdulillah pungkasanipun sampun dumugi wonten akhir video. Sapisan malih kula nyuwun para penonton kangge angsal maklumi video kita ingkang mungkin taksih gadahi utawa nganggungani kata kekirangan. Kula betah banget saran saka panjenengan kangge kualitas kita mangajengipun. Samanten matur nuwun.